Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'alumina kitab Arba'in Nawawi. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika ya Allah, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah. Saya jembar kathah barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun. Istiqomah ngibadahipun, ngajinipun, hasil kasembadan, hajat napa dene panyuwunanipun. Ahwasul khusus limu alif bagal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ha niku wis selok. Nggon. Polae sedengan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor berapa ya? Al hadis wal khamis ya. Yang ngaji esuk. Niko ngaji minggu esuk. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu tawi hadis al khamisu kang nomor 5. Wes kuwi wae ditakoni dora kelingan kok. Tapi ya. Dicentang mboten? Lah, kuwi to? Bener ya, berarti daya ingatku sing rada kuat. Jenengan centangan we lali ngono. Kuwi centangan kuwi. Hadis sing nomor 5 an Ummil Mukminina saking Ummil Mukminin saking ibune wong-wong mukmin. Ummi Abdillah hiya ibune Abdullah. Ngaisata hiya Dewi Ngaisah. Nah, niki dadi maca sak kalimat wis oleh
loro niki oleh loro pripun salah satu ibune wong mukmin sing dimaksud ibune wong mukmin iku garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ibune wong mukmin. Nek jenengan iki ibune anak-anak. Nggih to? Sing dhe anak. Ibune anak-anak. Ya termasuk sing dibojo barang kuwi. Nek niki ibune wong mukmin iku ibune kan ibune wong mukmin otomatis garwane Kanjeng Nabi. Nek keluarga niku ibune Abdullah. Salah satu putrane Kanjeng Nabi niku rak jenenge Abdullah Ibrahim. Ana Abdullah, ana Ibrahim. Ha iki ibune Abdullah. Ngaisata hiya Dewi Ngaisah radhiyallahu ta'ala anha. Dewi Ngaisah. Qolat ngendika sapa Dewi Ngaisah? Ngendikane qola wus dawuh wus ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Rasul mansapane wong ahdasa. Iki ahdasa kang nganyarake sapa wong, nganyarke utawa bicara ya iso nganyarke ya iso. Fi amrina ing dalem perkara ingsun hadza ya iki, iki hadis. Nganyarke ma ing barang laisa kang ora ana apa ma ora ana iku minhu setengah saking iki hadis. Fahuwa mongko utawi ma iku radun ketolak. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Sahih banget karena perawine Bukhari Muslim. Wis sahih banget niki. Wa fi riwayatin lan kasebut ing dalam siji riwayat li Muslimin kedua Imam Muslim. Hadise man sapane wong ngamila kang ngamal sapa man ngamalan ing siji ngamal utawa kelawan siji ngamal. Laisa kang ora ana apa ngamal ora ana iku laisa kang ora ana ngalahi ngatasé ngamal apa amruna perkara ingsun. Fahuwa mongko utawi ngamal iku radun ketolak. Iki Kanjeng Nabi ngendika. Nek malam ini sing do ngaji rada gembrang wong barengan ngendi-endi nih. Malam 10 suro. Malam 10 suro niku do barengan santunan. Sing do didit-didit. Iki sing do teko dene berarti ra didit, ra didit. Oh, do ra nyantuni kok. Iki Mbah Mario mah takon aku kok ya ora ana wong nyantuni lho ngene iki. Aku ya ngomong kok tak usulke Mbah aku ya. Diusulke nanti. Iya, yatim pat kabeh kok kok sing yatim ya. Wah, tenan sing yatim piatu kok. Ketoke mah pangkate ora mung yatim piatu. Tinggal mati bapakne, tinggal mati mbokne, tinggal mati bojone wae ana. Ana ta niku ya. Mbok nek ngono ki pangkate apa ra dong aku? Lolo. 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 Kok terus ngarep-arep santunan. Mbok wis sak kuat-kuate urip saenenge tandangi ngono wae wis. Ngono kuwi tandangi wae kuat-kuat, rasah kuwatir. Arpa sambate kaya woro kae gene tak pikir-pikir. Kula iki kerep lho krungu sambate ibu-ibu walah urip kok rekasane kok ngene ngono kuwi kerep. Ning nyatane tak delok ya saya lemu ngono kok. Iki-iki piye? Mune urip rekasane kok ngene kok saya lemu.
Ngopo ya? Tanek urip kok rekasane kok ngene iki saya entek no rada wangun. Wong nyatane saya lemu kok le sambate kaya wara. Sing lucu meneh iki omong ngono kuwi karo mangan gethuk le ndamle ndemu ora. Ora nyebuhi. Urip kok rekasane kok ngene kok ya duyan. Ketake ndaple ketake. Iki Kanjeng Nabi ngendika ngeten iki. Sing sapa wonge nganyarke. Sing sapa wonge nganyarke barang sing sakjane dalile niku iki saka ingsun Nabi, iki hadise Nabi, iki dawuhe Nabi. Dadi barang niku mang akok-akokke iki hadise Kanjeng Nabi, iki dawuhe Kanjeng Nabi. Ning kok ternyata barang sing mang akok kene ku dudu bagian saka hadis. Dudu bagian saka dawuhe Kanjeng Nabi, maka barang niku mesti ketolak. Ada kelengkapan hadis liya ora barang ning satu perbuatan. Sing sapa wonge nglakoni ngamal. Sing ngamal niku mang akok-akoke nek iki hadis. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, ning ternyata ngamal niku bukan merupakan dawuhe Kanjeng Nabi, maka amal sing jenengan lakoni niku ketolak. Wong niku bukan bagian saka dawuhe Kanjeng Nabi. Salah siji contoh sing do kerep nglakoni ning Kanjeng Nabi ra tau dawuh, dadi memang amal ini jenengan anyarke sakjane. Jenengan jedulke mboten mung sekedar jenengan amalke mboten namung sekedar jenengan anyarke ning memang jenengan jedulke sing saka hadise saka Qur'ane ora ana. Salah siji contone niku salat nisfu Sa'ban. Niku lho angger muni nisfu Sa'ban terus do salat lho salat nisfu Sa'ban. Niku ra ora ana sakjane hadise niku. Ning jenengan do nglakoni salat nisfu Sa'ban. Lah itu ora ana ganjarane, artine memang engko ketolak nek dihadapkan ke Allah nyadong opah, nyadong ganjaran ya ora diganjar wong ora ana tuntunane kok. Iki ora ana tuntunane. Nisfu Sa'ban iki lho. Nek nisfu Sa'ban iki sing bener ora salat kok ya. Nah, kembali ke hadis niko amaliyah-amaliyah maca salah siji wacanane maca Yasin. Nah, terutama sing rada kerep niko maca Yasin niku malah ana dawuhe. Sing paling parah meneh pendak dina do dilakoni ning tuntunane ora ana niki berarti jenengan nganyarke amal. Napa bagian wundu sing ten wundu niku dawuhe nginsep banyu nang irung ning jenengan nek wundu irung kae ming didemoki ngene iki kae lho. Niku ora ana dawuhe. Tetep ora ana dawuhe niku. Wamoko. Nek sing do wundu niku tetep anggar kae irung ming do ngene-ngene iki tetep ngene iki. Lah niku nganyarke barang sing hadise ora ana. Lah piye dawuhe al istinsaku. Nek Kanjeng Nabi nyunahke niku al istinsaku. Istinsak niku nginsep. Nyerot banyu nang irung. Wah, niku ya engko nek kebablasen nang mata pedes e. Lha nek kebablasen keselak e, tergantung wong jenengan sing di irung, jenengan sing di tenaga nyerot. Arep nyerot kayang apa ringan? Arep nyerot akeh apa sithik niku ra sing iso ngukur jenengan to. Dadi nek alasan keselak iki ming sakjane ngeyel ngono wae lah mbangane angel. Keselak wong nginsep banyure kok keselak iki ra ya. Ya le nyerot sithik ae sing penting ana amal sing wujude nyerot. Ana amal sing wujude nyerot. Iki nek nggon wundu nika dua hal sing jenengan iku nganyarke hadis utawa nganyarke kelakuan, nganyarke amal sing Kanjeng Nabi ra nuntun, sing Kanjeng Nabi ora dawuh. Dadi ketoke temandang ning ra ana ganjarane. Nek nginsep nika diganjar sunat,
Nek nyerat seruput sidik gebreske, seruput sidik gebreske. Niko diganjar sunat. Ning nek kor demok irung niko tetep rano ganjarane. Kamu kok pesek. Rano ganjarane. Kedua sing paling parah ini bahaya sekali rukun. Nek niku wau sunat to. Pipite rada ndeleo titik ngono ora ngrusakake wundu. Ning sing rukun itu mashu ba'di roksi nek ning nggon wundu nika. Dawe niku mashu ba'di roksi ngusap sebagian sirah. Niki nek ning pondok sok didateke bahan musyawarah karena lafate mashu niku ngusap. Ngusap niku mesti nglakokke tangan ana ing dalem si jinggon. Templekke dilakokke niki ngusap jenenge. Ning nek ora nglakokke urung dihukumi ngusap. Misalkan jenengan teniki niki nemplekke tok ora dilakokke niki ora bakal ana wong ngarani ngusap ning demok jenenge. Nggih, maknane beda to niki. Jenengan ngateni iki tek. Meneng wae to wis niki jenenge demok. Ning nek ngateni iki dilakokke set ngene jenenge ngusap. Kamu kok dawuhe Quran ora ming hadis niki Quran benar-benar Quran sehingga menjadi rukun. Niku mashu ngusap. Jenengan anggere muni nang nggon bagian sirah niku demok ming templekke ngene iki lha iki wis parah niku pisan. Ora ana tuntunane karena ming demokke ngene kae. Iki jelas ora ana tuntunane. Kudune ngusap kok ming didemokke. Tur sing diusap ki sirah kok jenengan batuk. Saya patal dan ini rukun. Ini rukun artine pripun nek ngeten iki kok iso rasah. Nek tumrape ahli-ahli ibadah sing ngati-ati banget karena itu rukun ning jenengan ora memberlakukan sesuai karo panduan, ora memberlakukan sesuai karo aturan ora sah. Karena itu rukun. Lah yo bahaya to, ngusap ki yo lakoke, gek sing dusap roksi ba'dir roksi sebagian sirah. Gandeng sebagian sirah ki ya sirahe sing dilakoke tangane telesi banyu terus lakoke. Ngono kuwi ngusap tenan. Tak kei contoh jane wegah nyontoni ngene wegah. Kepeksa kei contoh. Kepeksa kei contoh ta ya. Wis to. Gatekke anune wae, gatekke contone ya jenengan iki nyawang beda. Meneng ora sakoke ana wong. Iki contone. Tangan ditelesi, dicipratke aja ngantek kembung-kembung. Aja ngantek kembung-kembung. Pokoke teles tok ae terus dicipratke, terus dilakokke. Dilakokke. Ngeten. Terus asline balekke munggah, ngeten. Asline. Lakoke meneh. Balekke munggah meneh. Terus yang ketiga, iki ngene terus balekke. Wis ora bali asline ngaten. Padha sami. Nek dawa ya engko lakoke mundur tok. Cuma nyuwun sewu lho, gandeng rambuté dawa karo ketel didresepke. Diusake dresepke, didresepke. Karena sirahe ora rambuté lho nek jenengan setri. Rambuté ketel, kok mengaten iki tok, niki mungkin sing teles rambuté. Mboten sirahe. Kamu kok kudune sirahe. Mula rada didresepke, rada didresepke. Niki. Nenggon sing nggo jedul rambut. Dadi nenggon sing nggo jedul rambut. Sing penak kakung-kakung gundul-gundul aman. Nek gundul aman, wis. Ngene iki wis dadi. Terus ada cara yang kedua, sing niki memang sesuai karo aturan niku enten sing dawuh niku sekalian ngusap kuping dadi oleh ganjaran loro verduro sunat sekalian ngusap kuping oleh ganjaran loro niku nggih ha pripun ngeten ngeten enten sing ngaten iki ngeten terus ngeten niku banyak sekali ulama-ulama sing nuntun ngono kuwi dadi sisaan set terus ngeten. Karena antarane sirah ro kuping sama-sama kur kon ngusap ora kon basuh.
ngusap ro mbahso beda. Lah nek niki dilakoke cetha ngusap kok ya jenenge mlaku kok. Cetha ngusap ning nek jenengan ngintingi niki jenenge nemplek. Ah ngepuk-puk bathuk niku jenenge. Dong ora wis. Ayo iki bahaya sekali rukun e, gek nggo salat e. Wundune ra kanggo terus diteruske salat. Karena wundune ra kanggo salate melu ra kanggo nek ora sekedar ora kanggo ngono ora apa-apa kadang kala ku malah dosa e karena posisi salat kita itu salat nggawa hadas iki lho iki rada dosa mulo nek kira-kira arep ngati-ati ya tenan wundu ki ngati-ati tenan ora ngawur kok ya wahane iki le wundu ning ngarepe wong akeh ora wis rasa kokean alasan. Karena nek nang masjid antarane tempat wundu pria dengan tempat wundu wanita niku wis dipisahke to. Dadi jenengan nyopot kudung nang kono ora apa-apa. Karo meneh rambuté iki kaya apik-apik kae. Oh, rambut yang blentong ngono ya. Nek wong kakung ngono ya aman-aman saja nek wong kakung. Mula dusap ki yo. Niki telesi mboten ngantung ngembung lho, mboten ngantek ngembung. Nek ngembung kok ndak hukume mbaso. Niki hanya sekedar teles terus dilakokne, teles dilakokne ngaten. Resmi niku hadise ngono kuwi Qur'ane ngaten niku. Idza kumtum ila shalah fakhsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq fakhsilu. Mbasuwa wajahmu karo mbasuwa tangan loromu ngantek tekan sikut ngaten Qur'ane. Wamsahu terus burine lafate wamsahu. Ngusapa ora faghsilu ning wamsahu. Antarane lafat faghsilu karo wamsahu jelas makna beda. Faghsilu mbasuh, wamsahu ngucap. Berarti dusap. Wamsahu biruusikum. Ngusapa kelawan sirah-sirah ira kabeh. Neng kono kuping ra ana dadi kuping sunat karena jedule saka Kanjeng Nabi rada aman. Dadi wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain lan basuwa sikil loro tekan kemiri. Nek tangan tekan sikut, ning nek sikil tekan kemiri rasah munggah-munggah sikile rasah munggah-munggah ndak belange neng kempol keconangan jadi rasah munggah-munggah aturan Quran lho niku makane sing ora ngono kuwi berarti dihukumi jedulke barang anyar kaya ngendikane Kanjeng Nabi niku sing ora ngono kuwi berarti jedulke barang anyar lah nek barang anyar jenengan lakoni raddun ketolak. Niku ora bakal ditampa. Hanya nyuwil contoh ana ing dalem masalah wundu saja kita wis ora pati apik karena jarang sekali ngaji niku lho. Kula sok prihatin angger wundu sing paling parah nang nggon sirah sing mari ngerus dodoi karena ngusap sirah iku fardu kok jenengan ngepuk-puk bathuk. Kaiki ora ngusap ning ngeplaki bathuk. Ha ming plek-plek-plek ngono sih gak ya ngopo kae. Ya ngapa wis? Itu tetap nek dihukumi sesuai Quran salah total. Ning nek dihukumi fikih paling ringan karena tujuane ming arep nelesi sebagian sirah. Nek fikih sing paling enteng ning jan jauh dari kesempurnaan ini. Fikih sing paling enteng niku rak paling tidak sebagian sirah ana sing sedidik kena telese banyu ngono ta? Ha nika ngepuk ngaten nika gandeng pucuke riki niki meksa ana sing teles ya terus kanggo. Ning jan fikih paling ringan niku jauh dari sempurna sekali yang kudune ngusap ya jenengan ra ngusap, sebagian sirah ya ming galak gathung, kadang ming pucuke tok riki niki wah mesake. Mula lakoke sisa nek wundu ya ora ming nyepelekke wong iki hubungane ora ming masalah cilik masalah salat. Hubungan masalah gede tenan dilakoke set ngono kuwi dilakoke wis kaya sing kula contoh kene kuwi wae lho ngoten-ngoten iku oleh wundu aja ngawur ngamal sing sipate ora kelebu nenggon salah siji hadise Kanjeng Nabi maka ngamal itu ketolak
iki engko nek rada diterangke nganggo fanatisme sing rada jero, wo iso marai kontroversi, iso dadi rame. Termasuk masalah tarwah, termasuk masalah iki ukah-ukah kening, ini perlu ada keterangan sing kebijakane le nerangke nganggo tahapan-tahapan alon-alon kok ndak marai gejolak. Ndak malai rame ngono lho. Ya kuwi banget masalah ngaten iki. Wong kula iki nek pengin gawe kontroversi jenengan madang nggo sendok iki ketolak. Iki madang kok nggo sendok iki iso ketolak. Karena Kanjeng Nabi ra tau nganggo sendok. Nah, kamu kok sing dipangan soto ro bubur. Ayo piye ra yo kacau ta iki yo, kan? Tadi ruwet iki. Sing dipangan soto ro bubur, sementara Kanjeng Nabi ra tau nganggo sendok. Iki dadi kontroversi, dadi rame kok yo. Nah, sing wong saiki le ngayal yo wangun kae. Biyen zaman Kanjeng Nabi rong ana pabrik sendok. Nek upamane ana Kanjeng Nabi insyaallah nganggo itu pisan. Ngayalan sing nomor loro, panganan Arab yo ora bubur. Panganan kono longko nek sing bangsa bubur kok yo. Karena itu biasane roti karo kurma. Jadi mesti nggo tangan. Maka contoh yang dicontohkan Kanjeng Nabi nalika dahar itu nganggo asta utawa nganggo tangan wit driji telu. Driji telu tapi lumrah. Lah kurma jenengan kan dong nek kurma. Kurma kae driji loro ya iso, driji telu ya iso. Karena kurma. Anak soto wa bubur driji telu wes kacau. Kacau banget ingo yo. Pisan mloso ping pindone pokoke donekke kentir ngono wae jenengan ya. Sakung dene panatike niku wae. Niki upamane kita harus kaku cara mensikapi hadis niki. Nek kudu kaku, wah iki engko terus kuwayang apa-apa ora dadi. Bahkan nek kita kudu ngeyel salat di masjid di mana masjid ini keramikan, di mana masjid ini marmeran, iki ya bukan bagian dari dawuh Kanjeng Nabi. Nek upamane kudu omong ngono. Ning hadis itu tidak sekejam itu, hadis niku tidak sekaku itu. Dadi ing dalem perkara ingsun niku ya perkara-perkara sing sipate mengke ana hubungan karo hukum-hukum fikih, karo ana hubungan sing menyebabkan ngibadah niku rusak. Nek pengembangan masjid niku ngibadah saya apik, ora saya rusak. Seko jaman Kanjeng Nabi ming sekedar pasir, terus saiki akhir-akhir galuh kae Mekah Madinah kae marmer nomor satu sak dunia. Mula hukume Masjid Nabawi niku masjid terindah sak dunia. Masjid terindah sak dunia. Malah ana satu pengendikan salat ning Masjid Nabawi niku tikelke derajat 1000. Karena derajat ndek Kanjeng Nabi paling dhuwur. Salat ning Masjidil Haram Mekah niku 500 derajate. Sing do haji-haji wingi. Salat ning Masjidil Aqsa Palestina niku 100 derajate. Salat ning masjid-masjid biasane 10. Nah, yo ado meng masjid kowe kadang kala nggo rebutan biyen sing wakaf sapa Iku ya tetep apik, gek masjid-masjid saiki semuanya keramikan marmeran, apa ya kudu balekke jaman biyen. Makane sing perlu dikei keterangan dengan bijak itu harus sesuatu hal sing sipate engko ngerusak ibadah, ora kok malah nambahi apike ibadah. Kudungan-kudungan nganggo kudung-kudung versi saiki nek dipikir Kanjeng Nabi mbiyen ora tahu kok ya. Apa yang ngono kuwi bid'ah? Mbiyen rungono kain-kain sing apik-apik kudungan iki cara kasarane ming kain bagor kae lho, kain goni kae lho. Kain goni ngono kae karang mbiyen ya tenunane tenunan gejawen utawa tenunan-tenunan klasik. Benange gedhe-gedhe ditata alon-alon. Saiki wis model mesin. Jajal jenengan kudungane goni kono.
Ayo geledak. Geledak abot, geledak gatel, geledak mumet. Burung kok nek dikumbah le garing pirang dina? Oke to nek goni iki. Petoke akeh goni-goni. Saiki langka ya goni ya. Ya wis ngono kuwi wae lah. Wis anane kuwi kok ae ngono. Ora usah dibahas kok ndak marahi jedul masalah-masalah baru. Karena ini pengembangane jenenge fikih tahapan. Dadi aja ditampa nganggo sikap-sikap kaku. Oh ya sementara iki kena, sementara iki kena. Ngono Profesor Dr. Quraisy Shihab itu jedulke statement bahwa jilbab ki ra wajib. Iki nek wong sing elmune cethek ngono ming terus sengit, ngawur Quraisy Shihab ngono. Wong jilbab kok ra wajib? Memang ora wajib jilbab ki. Sing wajib ki nutupi ndase wong wedok-wedok kuwi. Lah nek ndase wong lanang kan ora wajib ditutupi. Karena memang dudu ngawurat, ndase wong lanang-lanang niku dudu ngawurat. Nek ndase wong wedok-wedok ngawurat. Mulane wajib ditutupi. Lah nutupi ndas ki ora kudu nganggo jilbab. Makane jilbab ora wajib, sing wajib niku nutupi ndas. Lah iya kaya. Marahi kelingan ngombe aku ya. Lah terus nek nutupi ndas piye sak karemu sing penting ndasmu ketutupan. Otomatis dadi ombo banget iki engko jabarane ora mung khusus jilbab. Nutupi ndas nggo jilbab ya kena. Iki nutupi ndas nggo kresek ya kena. Nutupi ndas nggo godhong ya kena. Iki nutupi ndas nggo apa-apa kena sing penting ndase ketutupan. Dadi kudu jilbab. Sing wajib niku nutupi ndas ngono lho. Ndak mung salah paham, wong memang perlu jabaran jelas. Gek jenengan iki kudune akale cerdas kok ya ora mung waton kaku-kaku sithik-sithik urung paham karo maksud, urung paham karo keterangan ombone nyalahke. Ngawur kae nek ngekeki keterangan ngawur. Ayo delok-delok sik sing diterangke sapa kok ya. Iki alon-alon sih ngomong wong awam-awam ngene iki alon-alon banget e. Aja langsung kaku das-das mutung kok ya. Alon-alon. Wonge ya wis awam-awam ngeyel-ngeyel. Wah, iki nek ora alon-alon repot iki. Tenan ya. Wis pokoke watonku sithik-sithik tak suwe-suwe paham. Sithik-sithik tak suwe-suwe mlebu ngaten iku. Pipite ora mlebu ya ora apa-apa. Kenapa ora apa-apa? Wong tujuan utamane ngaji ki ora paham. Tujuan utamane ngaji ki nindakake dawuhe Gusti Allah. Wis mung ngono kuwi. Tujuane nindakake dawuhe Gusti Allah niku sing nomor siji. Sing nomor loro kanthi lantaran nindakake dawuhe Gusti Allah, nek kelas kita iki men dosane iso sithik mboko sithik kelebur. Sithik mboko sithik gogrok. Karena yo nek nggon dosa wong tenan kaya kita iki telenak-telenak ora mandrek, ora terkontrol, malah keporo. Hariane iki nek dikalkulasi ngono ketoke akeh dosane mbangane apike. Ketoke ho ketoke. Gandeng akeh dosane mula ya gawe penghapus rada akeh, gawe penghapus rada mempeng. Ya salate niku dadi penghapus, ngajine ngaten iki dadi penghapus, amal apik liyane niku mengke ya dadi penghapus. Nah tujuannya niku mawon nek nggon paham karo ora paham dong karo radong wis pasrahke Gusti Allah dong ya alhamdulillah radong peneran. Wo lah njenengan ra tekan mikir ngono kuwi. Lho kok nek radong peneran karena dengan radong niku njenengan rasa ngamal wong radong. Nek dong ora ndadak amal. Penak radong tak omongi ngaji.
Lah ora ana tekanan kudu nglakoni kok. Nek dong ra engko terus kudu nglakoni ra ketan pisan. Nek ra dong ngenteni aman. Mula ben supaya ngaji ki ra dong, angger tenguk ngeten iki mapakno golek lendatan gek turu wae. Ngono kuwi. Wangun-wangun galo sing lanang-lanang ketan golek. Oh, wis mantep pokoke. Malah wangun walah kok langsung mapan turun ndak dong le muni ngono iki. Jawabane ndak dong. Njak radong iki malah penak je ora ana tuntutan, ora ana keharusan kudu ngamalke apa sing wis bar dipahami niku ora. Ngan abi al-hadisu utawi hadis as-sadisu kang nomor 6. Hadis sing nomor 6. Iku ngan Abi Abdi Nu'man bin Basir saking Abi Abdi Nu'man bin Basir radhiyallahu ta'ala ngan huma pola ngendika sapa Abi Abdi Nu'man bin Basir ngendikane sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullahi ing Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi jane nek wis sithik-sithik ngerti tulisan Arab ngono ngadep kitabe ngono iki asik lho jane sing wis ngerti titik-titik tulisan Arab ngono lho alif ba ta iki ngerti aku ngerti alif ngerti ba ya ngadep-ngadep karo kena nggo ngetke golek ganjaran moto ngetke karo kena nggo niteni engko angger kitabe tiba turu kuwi berarti angger kitabe tiba tuh ngendikane Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi innal halala sak temene utawi halal iku bayinun cetha jelas wa innal harama lan sak temene utawi haram iku bayinun ya jelas halal haram ki cetha kabeh wa bainahuma lan iku ing dalem antarane halal lo haram umurun utawi pira-pira perkara mustabihatun kang dianggep subhat kang dianggep samar. Lah subhat saka sabahan iku nyerupani madani setengah halal, madani setengah haram, dadi mustabihat. Layak lamu kang ora bakal ngerti huna ing utawa layak lamu kang ora iso ngerteni huna ing barang subhat utawa ing barang sing ana ning tengah-tengah antarane halal haram. Sopo kasirun oke-oke minanasi sangking para menungso. Faman mongko sapani wong itako kang wedi sopo man asubuhati ing barang-barang subhat fakot istabro'a mongko temen-temen wus merdeka ake bebasake sopo man lidinihi kedue agamane man wa irdihi lan harga dirine man wa man sapane wong wakonga kang tumiba sapa man fi subuhati ing dalem barang-barang subhat wakonga mongko tumiba sapa man fil harami ing dalem perkara haram karongi kaya wong angon yarnga kang angon sapa dheweke haulal khima ana ing dalem kiwa tengene tanduran yusiku mamangake utawa ragu-ragu sapa dheweke man ayar taa iki ayar tanga yen to angon sapa dheweke fihi ing dalem antarane tanduran-tandurane wong ala eling-eling wa innalikulli malikin sak temene iku kedue saben-saben wong sing duweni khima utawi apa niku jenenge pager apa ala eling-eling wa inna khimallahi sak temene
utawi pagere Gusti Allah iku maharimuhu keharoman keharomane barang utawa keharomane Allah. Ala eling-eling wa inna fil jasadi lan sak temene iku tetep ing dalem jasad mudghatan utawi ana segumpal darah. Iza saluhat tetkalane bagus apa segumpal darah saluha mongko ya dadi apik apa al jasadu jasad kuluhu hiya sak kabehane jasad. Ning nek wa iza fasada tetkalane rusak apa segumpal darah fasada mongko melu rusak apa al jasadu jasad kuluhu hiya sak kabehane jasad. Ala eling-eling wahia hale utawi segumpal darah iku al kolbu ati kolbu. Rawang riwayatake hu ing hadis apa al Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Pokoknya hadis niki perawine Bukhari Muslim Bukhari Muslim. Memang karo Imam Nawawi 40 hadis dikumpulke sing kualitas hadis niku sahih kabeh. Bukhari Muslim Bukhari Muslim. Dadi ora iso diragukan lagi ini hebat sekali hadis niki. 40 cacahe niki mengke. Sahih kabeh. Lah hadis yang nomor 6 niku njedul saka Abi Abdi Nu'man bin Basir. Sing teniku tahu krungu ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing Kanjeng Nabi ngendika bahwa sak temene halal ki wis jelas karo haram ki ya wis jelas. Nah ya toh. Barang-barang halal kan wis cetha. Upamane sakniki kita bahas masalah pangan mawon wis. Pangan wae niku nek nggon pangan halal ya cetha, pangan haram ya cetha. Pangan-pangan halal ya ngono-ngono kae. Pangan-pangan haram ya ngono kae. Cetha ta jenengan? Ning wong haram nek nggon masalah pangan iki ana rong werna. Ana rong werna, haram blegere, memang blegere nyata-nyata haram iki wis ra iso direka iki. Jenenge blegere haram e. Misalkan kaya tong sing asu. Kuwi blegere rak haram. Wis jelas nek niku mbok dipiye-piye ra iso mbok digebyur ping 7 tok tong senge. Mbok menawa pengen malik halal, pengen malik suci, tong senge gebyur ping 7 sike agi dipangan. Iki tetep ora iso, wis haram iki haram, najis iki najis. Ning ana sing barang niku halal, cuman hukume dadi haram iso. Ah misalkan kaya dene tahu susur niku rak halal. Mendoan rak halal. Ning jenengan lemangan saka hasil gabro. Dadi haram kok ya, haram hukume ora haram barange. Nek barange iki halal, ning hukume haram sebab lenekake kanthi laku ra bener lakune. Nek wong lanang-lanang do meneng wae kulino ya. Kulino gabro iki. Kulino gabro. Wah niku ki hal sing pripun ya istilahnya. Wetoke rada umum zaman-zaman jenengan rada jahiliyah mbiyen, Pak. Mbiyen zaman jahiliyah, jahiliyah ya ngono kuwi biasae ngawur tenane. Kula iki kelingan banget zaman SMK ngeten anggere istirahat kan nang kantin dadi barengan karo kanca-kanca sekolah kae wis mengwaton saut. Aku ya melu saut lah kok lagi ya. Walu saut kae. Etungane ayo mangan papat takokke loro. Oh jaman sekolah kayak ya orang kenal halal haram, orang kenal ngaji barang nekat tenan yen. Wah, bahasan ngaten iki tak pikir-pikir walah ya Allah dosaku karo bakule kantin kaya ngapa ya. Lah ya wis bacut wae, Dek. Wis rada ngaten iki tak ungak ning kantin SMK 5 kono kae jebul bakule wis mati. Waduh wis mati piye? Wis ming tak nggo galak gathong nggo ijol. Kadang kala nyemplungi masjid 5000, nyemplungi masjid 5000, tak sejake pokoke iki ganjarane tak kirimke bakule kantin SMK kono. Nggo ngijoli kok ya engko ndak sesuk
ngamalku ning akhirat dicuwil iki wae ngemen ra dicuwil lah. 5000, 5000 kan ya tahu susuran kuwi wisan 5. Wis 5. 5 gek mbiyen 2 taun eling gabru. Eling gabru 2 taun kok wah pantes to pian. Wah tenan. Sing paling parah ki ibu-ibu belanja ning pasar lombok brambang kae terus engko kon nimbangke. Lah tinggal ndengkluk tinggal jengking karo bakule jenengan dadak nguncali lombok dilebokke ning kreseke jenengan. Nguncali brambang lebokke ning kreseke jenengan. Lah otomatis niku sing mang lebokke kuwi haram kok ya. Wong ra ditung to niku. Ah niku haram ning omah nggo nyambelke sing lanang nggo jangankake anake. Berarti jenengan makani anak, makani bojo haram-haram. Ayo kabeh niku arep piye wis. Mula aja kaget engko nek bojo nesu ngeplak ndase jenengan. Senjata makan tuan. Ah wong sing gawe atine atos sing gawe kejeme watak niku jenengan kok ya wong le makani nganggo pangan sing ora. Ketoke sepele nggawa efek sing berkepanjangan lho kuwi. Pangan haram itu ketoke sepele ning nggawa efek sing berkepanjangan. Lah nek dadi daging, dadi getih, dadi sungsum, dadi apa-apa. Ora ya berat to itu. Mula ngati-ati tenan lah nek nggon masalah mangan ki ngati-ati. Pipite wis gebacut mbiyen ya wis ditobati ngono wae. Ning saiki wis ngerti ngati-ati wong ming mangan kok dadak haram ki ya ngopo. Nek iso diwalik, mbiyen ki mangan loro, mangan telu ngaku loro nek mbiyen. Saiki diwalik mangan loro ngaku telu. Mboten nek mbiyen mangan telu ngaku loro. Berarti gabro siji to? Mangan telu ngaku loro iki gabro siji. Saiki diwalik, mangan loro ngaku telu. Langge sing siji diniati nggo sedekah ro bakule. Eta ora tek seneng jenengan karo keterangan iki ora tek seneng. Tobat. Ketoke ya ora. Longko jenengan kok lenting. Padahal nilene ming 500, nilene ming 1000. Kan nilene ra akeh jajal latihan ngono kuwi kok ya. Wong yo ora tek larang to yo nek kur menduan tahu susur barang ngaten niku punjuli sitok ora krasa blas ning sing munjuli jenengan aja bakule. Iki namanya sedekah tenan. Jajal membina akhlak sing apik, membina jiwa sing lomo, membina karakter sing ati-ati ngono lho urip yo ngati-ati yo lomo yo apik. Lah nek ora ngono arek kapan wis tuwa-tuwa iki sing iso dibangun ketoke ming karaktere karo akhlake karo atine sing iso dibangun. Nek fisike angel. Nek wis tuwa-tuwa ngaten iki mbangun fisike wis angel tenan. Ambok luluran anu wis lah. Apa kae jenenge bengkowang di dianu diparut terus engko ditemplek-templek ning raine jenengan tetep ting jembemblek. Lah mulane kuwi nek fisiki wis ora iso dibangun apa meneh sing lanang-lanang iki cetha tuwa kok ono fitness. Lah muni ben sispek. Ayo mulai dengkek-dengkek. Awang kecetit boyoke. Ora sah rekore kok fisik wis kepangan umur, wis ora iso apik arep digawe wewek ya ora iso nganggo fitness. Arep nek ibu-ibu arep digawe stil men wetenge cilik, kae melu senam wo mbok ngantek jeleding. Senamo. Body lenjuwesa. Wes terus engko perawatan wajahe per bulan mlayu nang gone Natasha kono. Sing paling larang kuwi. Nang gone Nava Green kono sing sedengan. Nek sing murah ya nang gone anu kono Belisima. Ayo jenenge.
Ayo jenenge tukang nerangke. Nah, tukang nerangke iki nek iso ya apal ngendi-endi gak sing krungu kepenak. Jenengan nek diterangke ming arep mojoke sing nerangke terus e. Ora cetha tenan kok. Mbok yo anu dok. Do ngomong rasane ibune lho ngawur wae. Aku yo dadi rawani jelaske apa ta ngene iki. Wong nyatane di perawatan wajah kae nek sing tuwa kae malah piye to kae iki? Raine iki dadi piye ngono lho? Ayu. Wah, ayu apa? Karena memang ora masanya. Wis saiki iki mung ngapikke akhlak, ngapikke ati, ngapikke karakter, tuwa-tuwae karaktere digawe apik, atine digawe apik, akhlake digawe apik, iki engko bakal iso njunjung derajate jenengan saka ning donya niku ngantek pas mati wae malaikat ngegungke, ngantek tekan kubur kana wae jenengan berubah drastis dadi widodari. Nang kubure iki iso berubah dadi widodari. Ning nek ngono kuwi terus mati ketoke urup-urupe neraka jenengan. Waqu duhanna suwal hijarah. Waqu duha utawi urup-urupe neraka iku anasu menungso wal hijaratu lan watu. Aja ngantek jenengan dadi bagian saka urup-urupe neraka. Lah carane piye ngati-ati? Halal cetha ya dialap sing halal, rasa sing haram-haram. Nih, bapak-bapak iki sayao kae rasa golek jamu nganggo tong sing asu, Pak. Wong saya kok lemuni golek anget-anget nang sing asu. Nang wetan Sarpundong kono. Wel ayo. Jenenge we tukang nerangke, Dik. Apal angel e golek kiai model ngene iki ora duong tenan malah tak jlentrehno sisan nek ora ning Tansar Pundong ya kidul kretek winongo niten kono wis ben nek arep ngelek-elek mangelek-elek sisan angel masalah jenengan. Karang yo cerdas kok ya aku ki asline. Kalau kula nek mlaku nang ndi-ndi mesti ngetke ngendi-ndi. Engko kena nggo bahan ngaji. Ning sayange nalika tak terangke ngaten iki jenengan malah berprasangka buruk terhadap saya. Tak terangke tentang panggonan-panggonan tong sing asu malah do grenengan. Ketoke tau nong sing gawe ngono ya. Ora tobat wis. Apa sumpah demi Allah rung tau aku. Malah aku nong sing ning Tan Pundong. Wes, nah ya kecenangan masih kok kuwi-kuwi wong Pundong e. Ayo wong Krapyak Pundong kono e gek kula nungsen ning kono. Ngawur wae. Ini haram nek jejamu tak tetombo wong pilihan sing halal-halal wae oke to. Lah mbok yo milih sing halal ngopo to milih sing haram. Pangan lho ini. Nenggon akhlak, nenggon tingkah. Tingkah sing haram ya didoi. Misalkan omongan. Nek ibu-ibu ya ngrasani nyacat. Ini kan haram bahkan kelebu nenggon dosa sing gede-gede. Mbok ya rasa seneng nyacat, rasa seneng sok ngrasani. Wong nek nggon tentang nyacat, eleke wong kabeh wong duwe elek, ngopo to dadak nyacat-nyacat. Iki lho ketoke sepele ning iki ya ora mung ibu-ibu ding, ketoke ya lambe lanang iki ya padha wae ding. Padha mawon saiki iki. Dadi nek kon ngelek-elek wong, nek kon wetani eleke wong ki lho enting mat kae lho. Sing paling parah ki ngantek jenengan ki ora ngerti eleke jenengan kok. Ning eleke wong sing weruh kuwi. Ini kan rugi haram to. Wong dhek ndelek tapi juga mesti ndek apik. Bahkan kalau difungsikan Bu, Bapak-bapak, antarane api ide karo elek ide ini nanti nek 50-50 resik nol karena api nggo mbusak elek kamangka 50% 50% dadi nol asline ora duwe elek asline ning jenengan tetep isih biji
Welek ini lho sing paling parah. Bahkan iso uga wonge sing mangelek-elek iki jebul duwe apik, apike 65 atau 70%, eleke mingkur sekitar 30%. Lah apike nggo mbusak eleke isih ana turan kalau kita menghitung secara matematik. Isih ana turan berarti bagi Allah dia baik. Ning kok jenengan wani ngelek-elek ira yo. Gusti Allah ta sing ra trimo. Mbok yo wis bibite kono ngono ngene ngono ben urusane dhewe-dhewe kok. Mula kula iki bola-bali omong mbok wis ayolah sikik-sikian oke-okean le nyalengi ngamal soleh. Aja kok malah ming ketungkul mikirke wong liya. Saiki iki ketungkula ngokeh-kekehke ngamal apik. Karena kita iki arep wong ngene wae engko mesti kepleset-kepleset nang nggon sing elek-elek to. Ngene iki wae isih kepleset. Ha kok malah secara sengaja njedulke elek, wujude kanthi elek-elek wong ini tingkah sing haram. Wis ora usah dipikirke kahanane wong-wong apik po elek sakaremu tanggungane dhewe. Dewe, aku tak mempeng apik, tak celengane, engko tak nggone busak elekku. Apik meneh tak nggone busak elekku. Ngono ya, mbuh e wong-wong ya. Le ngontrol karo le manajemen urip iki sok ora pati cerdas, sok ora pati tepat sing kadang kala ngaten iki geblusuk ora kerasa. Merem, dadi wong urip iki merem. Maksud iki yo ora terus ngene-ngene iki yo. Wong nek diterangke ora paham. Merem niku merem tentang kahanane wong liya, rasa seneng delok kahanane wong liya. Wegah kula nek ngaten-ngaten niku latihan rasa delok kahanane wong liya. Kadang kala kita niku biji wong liya nalika wong liya itu omongan. Omongan apik wae nek ora jodoh tetep diklerokke. Sementara ana wong liya omongan elek gandeng jodoh ya meneng wae. Malah dialem. Iki wis piye rak ya tuna to? Sisan dibrokke masa bodoh, kowe arep apik elek monggo kuwi urusanmu, sing penting aku tak apik. Lah nalika aku apik engko tak gunakne nggo mbusak elekku. Aku apik nggo mbusak elekku. Ngaten niku. Mula kula ngetke jenengan iki ya ming ning matane asline ra weruh kula iki karo jenengan. Maksudnya ra weruh ki apik eleke jenengan iki ra tak ngetke wegah. Ngeceh-ceh pikir. Apik karepmu, elek karepmu. Gah wis. Urusane dhewe-dhewe. Lah kok jenengan ki apa-apa alok, apa-apa alok. Gak nek alok ki enting alah tok-toke wae ngaji. Lha muni ngono ora nyebai ki weh. Lah ngaji kok tok-toke iki piye sih? Wong nyatane ya teko tenan, ya tenguk tenan. Kok isa-isane tok-toke. Iki ki ora tok-toke, tenan iki ki. Ana nyatane ya ming ndi? Dong apa? Oh nek nggon ngaji ki ora kudu dong. Dong ki anugerah saka Gusti Allah kok ya. Kudune mikirmu ora ngono, kae ngojang ngaji radong. Apa meneh aku sing ora ngaji ngono kok ya ning yo angel ya ngono kuwi ya. Wis wele ngaji angel. Wis wele ngaji angel iki. Wangel tenan nek kon wong kae ngaji wae urung pati apik ngaji wae isih klera-kleru. Apa meneh aku sing ora tahu ngaji. Luweh parah, dadi selalu kembali ke diri kita, jebloske diri kita, ngesorke diri kita ana ing dalem nggon sing paling sak ngisor-ngisore. Wong liya diunggahke, wong liya diluhurke, kae tetep luweh apik mbangane aku. Kae tetep luweh apik mbangane aku ngaten lho urip iki. Insyaallah mesti ngejeni wong ngurmati wong edang nggih. Niki sik jam 09.00 sampurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuafi amma huwa yukafi umazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Inna nas'aluka ilman nafi'an mubaraka. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar.
Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Wangsurna istiqomatan li talabil ilmi nafi'ah, wangsurna istiqomatan li ibadatika bi ikhlasiniyah. Paringono kita nugroho sehat waras lahir batinipun. Selamat saking balak wabah musibah dunia akhirat. Paringono kita ya Allah ati ingkang ikhlas ridho sabar syukur konangah zuhud. Dadosna ati kita ya Allah ati ingkang tansah semindi wonten ngarsa panjenengan ya Allah. Ya Allah paringono kita ya Allah kanugrahan saya kuat iman islamipun ya Allah. Paringono kita ya Allah rezeki ingkang saya kathah barokah. Dadosna keluarga kita ayem tentrem. Dadosna anak putu kita soleh solihah. Paringono kita ya Allah derajat bejo selamat dunia dugi akhiratipun. Bejo dunya dugi akhiratipun. Bejo dunya dugi akhiratipun. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup kanti doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.